Kowe omong sik, dijawuhi apa saka Ibu Vero? Mboten didhawuhi napa-napa. Hah? Niki mung diparingi arta. Oh, ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Diparingi kalih yuta setengah. Oh iya, siap. Alhamdulillah. Saged yo nyicil. Nyicil panci. Punca. Panci napa? Sido cair. Sudah berganda. Udah ini loh. Alhamdulillah. Mugi saestu berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Nggih, Mbak Eka menika wonten pamundhut. Nggih. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo nyebut gending caping gunung Jenggleng. Gending menika kagem Kidalang Dwi Jokangka, Pak Guru, Penagit. Nggih. Mbah Gunung Kenanga Mulya, nggih Pak Trima matur Mbah nuwun, Mbah No Kulit diaturke ya. Nggih. Caping gunung Jenggleng. Nah, sing Jenggleng uncek iki kira-kira krasa apa ora? Lah kirangan Ora kaya dikliteni. ya mak slemet ngono paling kok ya krasa lah. Nggih. Nah. Ya. Saben Saben bengi. Dijengleng sing dhuwur. Jenggleng, Deng. Nggih. Mencolot lho, Cek. Mencalat. Nggih, siap. Nyaman. Ya. Sing dhuwur lho, Cek. Dicucukke karo iki lho. Ya satekane kok. Lho berusaha no. Dadi ning kene iki nyambut gawe wis diparingi ning ibu iki kudu kontalitas. Totalitas. Totalitas. Ora kontalitas. Kontalitas untumu. Totalitas. Totalitas. Kona. Hop. Ye, Kok gur ngene Cek? ngene ye. Gak krasa iki Cek. Mosok slemet slenting ngono ora? Ora. Gak krasa to? Ora. Ya madhep rono. Bayo. Ngopo? Okonge, Piye, Cak? okonge. Heh? Kok ngarep gak krasa kok mburi coba. Ya. Kona. Mendak Kak, mendak. Lagi kerasa. Piye? Krasa ora? Rusuh Cek. Rusak piye? Heh? Rusak piye? Ya aku kejlungup. Wis penting kan kono krasa. Oh, ya. Piye carane? Kudu berusaha ya. Ya berusaha. Berusaha, Cak. Wong ki harus berusaha. Ya. Yen memajang Memajang. hamong karo sing dhuwur nek Cek. Janar. One. Ya Cek, dhuwur Cek. Masalah uncek, kok kebablasan munggah. Cek, balik Cek. Aku nang ngisormu matane. Apa ada cekot temental yang dhuwur ya? Lah mau sing bablas ning sing ngono sapa kae mau? Tikus. Aku ora. Kembang wae watan guna Piye? Aku jenggleng kok piye-piye to? kok terus gobias ngono. Ya jenggleng. Aku kan jenggleng bokongku ngene, gleng-gleng kaya Pak Yogi kae ora penak aku. Ora penak kowe kaya danang malah. Ora penak. Yen gleng-gleng itu kan biasanya kan bokonge. Heeh. Nah, aku ora penak, aku kena dengkul kok. Dadi yo Kok dengkol gasu. piye? Kok dengkol piye? Lah kuwi lho, gleng-gleng lho. Cek, kowe kira jagongan karo wong wedok sing tawangi raine. Disawangi raine. Lah nggih niku. Lah. Lah kula nggih nyawang rai lho. Rai apa? Genah rai lok ngoten. Keparat kowe iki. Rai lok. Ya gek dikeroyok karo sinden ngapak loro. Ayo Chandra melu ngadeg. Ayo, Chan. Ayo Chan. Kene Chan. Sinden ngapak karek loro kok. Siji ora ngayahi dik loro. Sisa cing remuk kowe. Musuh iki, ayo. Lah mangsane iki ning kene guru ungkak-ungkak kok Chan. Ayo.
Macan iki macan po. Chandra. Oh. Lha kayu Kak. Piye kabarmu? Alhamdulillah. Iya, ning kene kawe dhewe ora ketemu. Alhamdulillah, sereng-sereng mambu dhewe. Awake dhewe kan basane kulonan. Iki basane kulonan bae. Kulonan bae kok foto-foto. Sing penting tekan kene wis madang. Ya madang nang kene Ya, oleh madang. dhuwit. Oleh dhuwit, Oleh alhamdulillah, rezeki. oleh rezeki. Lah ya, Alhamdulillah. wah jan. Lagi iki lho. Ngopo? Letnan Jenderal kok ora nek ajine blas. Pakate we Letnan Jenderal lho. Kok ndas kok dimek-mek peceran loro. Jenengan Letnan Jenderal. Hah? Jenengan Letnan Iya Jenderal. pangkate bintang. Ya terus 3. anak-anake sepira? Nek jenderale semono. Anak-anak ya satengu. Iki ora jenderal jendril. Ya. Ayo. Jan. Tak citan Hei. Hei, wong joget lho iramane kendang numpak titik blak joget. Ya plutak titik emplok-emplok kiwa tengan bokong ngeneki mustaka. Ning kene iki kon joget ora kon turun. Ayo Mas. Iya ning rasa mepet-mepet lho lho aku kan Joget kok- ora kok malah kon turun. Ayo Mas, baleni Mas. Jalan tak kontak. tak kandhake lho kok. Ada ke sapa? Koncoku ya. Sapa? Lah iki kanca TPA lho. Salim, salim. Kanca TPA. Wedi lho kancane wedi. Ayo. Ayo. Kok malah Terus ya. Malah Nah. cium tangan nih. Man. Kok sik urung? Burung. Nganggo reok barang kok. Ayo. Reok. Panas. Bayo, bayo. Dagelan multi talent, Mbak. Jat. Set. Oke, yuk Oke. terus. Bengi ki arti pateni tenan iki. Oh, dia. Janjine Piye Mas? janjine kadie. Jangan Masuk, jangan mepet-mepet. Ora. Parian mboten. Ora, ya wis mari antang kuwi apa? Nah, nggih mriku, Pak, nggih mriku. Nano nano. Ah. Nono nono. Hei, Ari anting bener. Rusuh. Rusuh ki Mangan bakso ah. mangan bakso karo tempe. karo tempe. Muga Pak Yudo Muga Terus? Pak Yudo. makmur uripe. Amin. Amin. Ada. Allahumma amin. Teot. Alale segel ki ora. Ayo Eka geti, parian. Siji loro, Siji loro. Loro. papat telu. Papat telu. Pak telu. Bu Vero. Bu Vero. Sehat selalu. Amin. Allahumma. Allahumma amin. Teot. Ya Allah. Amin. Allahumma amin. Terot. Ayo. Ayo kewesek, sing terakhir. Pariane. Akhir. Nano nanong. Yo. Cepat. Iya ya kok. Ayo, Cak. Cepat. Ojo galak-galak aku. Sat di atas panggung itu harus sat. Was. Ayo. Was. Cepetan. Was kono iso was gedhi. Iso wes ngono. Wong kene cilik kok. Wes. Piye? Opo iki? Ayo cepat di depan. Ya. Nah, yang lantang. Nah, sing pinter. Ya. Nano nanong. Ya. Ana coro. Ana coro. Terorot. Uruk. Uruk. Ana coro. Ana coro. Ono coro. Cacahe kalih. Cacahe kali. Mugi Bu Vero meteng malih. Hei. Ya ora. Lagi Wis putune wis kathah kok gumrayah kok ora. wong panglimane tesih kuat kok jenengan ora sah iki. Hubungane nopo? Saurane tuku kuweni Tuku ning kuweni. Indramayu. Nek Indramayu. Semua TNI Mati NI. jaya selalu ngono ya kena. Amin.
Allahumma amin. Teror. Amin. Wong wedok loro iki nek jerawak ra Semangat, tandane Ya. semangat. Iya ya semangat. Semua TNI ras semangat bedil ndasmu kok. Ya ndasmu dewe. Saya bedil kamu nanti. Nganti ngantuk karo ras semangat bedil ndasmu. Saya Piye? Wani dibedil. kowe ngopo kok benake ngono ki sapa to? Drama copot lho, Mas. Tak benake ngene. Sudah pinter. Ya, Reo. Chandra awet mau ngida-ida aku terus. Panas udan. Udan panas ya. Udan panas aling-aling. Yo. Yo. Urung ah. Urung. Capek. Yo. Gunung. Ya. Ayo. Singo paro. Yo. Hey. Ngendake karo sing gedhe. Kayak wonge cilik ngendake karo tipung. Matur nuwun Pak dosen nggih matur nuwun. Apa nek peh ganonge cah cilik kendangane kendang cilik ketipung. Sing gedhe niku lho. Yo, yo. Sing gede, sing gede. Oke. Sing gede ya. Sing gede Pak dosen. Yo. Yo. Horo Mamiaso. Singo paro. Yo. Sing gede Pak. Iso apa ora? Iso apa ora? Aduh. Niki Mbah. Nggih, cepet. Gulung, Mbah. Mbah Gulung. Mbah Mboten nancep. Mbah untumu lho. Iki lho aku suwe ra ngrehokan, Ngapa? cangkemku kram. Tak copot ra iso. Iso biasane iso kopra lho. Mbah, biasanya nek tiran maneh semakin sesak ini gulung mengko disawer maneh. Contone kepiye nok? No, tak duduk gulung. Lah iya ngomongnya gampang. Nah, contone prakteke sik. Nah, Biasanya jenengan saged lho niki mau mancep. sing endi to? Sing gulung. Gulung-gulung mana lo? Oh. Sing sikile nang dhuwur mengisor kaya gue. Oh, ngono. Yo, Pak Bro. Yo. Ayo. Kene. Rana, ora apa-apa. Ancang-ancang kok kadoan. Ya, Rana. Rene. Yo. Rana. Hey. Tepuk tangan. Mbah. Ndase ora iso balik. Ndase temuncep. Wis ah, Ndi mau ora cahe? ngreok. Cahe nek ndi mau? Aku neng kene. Jan iki hasilnya mbak Eka iki kira Oh. tenan no. Yo kira tenan goleki terus. Anu Eka karo Chandra wis tau roh dolanan cah cilik. Lah tak tutik. Ini dolanan cilik ini. Napa? Sing mburine diunter iso mlaku dhewe. Sing napa to? Rek. Aku tak tak kuwi penasaran yo. Aku ki yo penasaran. Jajal maringane Pak, bisa aku apa ora dhewe. bisa. Yo. Mengapa anu blok Chandra kok malah semabak? Semabah. Bonekane kongslet mambu Yo. telek. Ya dintekne. Dalem. Natian wadon. Natian. Siap Pak. Wadon saretan. Suling kumandang suarane.
Lagu masuk derek nih Bapak tindak meneng. Nekelakon. Ya nderekaken Bapak. Rombongan Bapak Panglima TNI Bapak SMA Jengkar. 1 Mejayan disediakan armada bus yang telah disiapkan di depan Makorem. Jaya luar biasa Tentara Nasional Indonesia. Tepuk tangan Aplaus yang meriah meriah. buat TNI Republik Indonesia. Monggo dilanjut Pak Dala. Oke, siap. Wes lemu mayang. Empun. Ratakan. Katimbang kosong panggungnya. Sekar bisa nyayang gunung desa Jati Raja Satu kali lagi Mas, yo. Gone padha Bulan karo sapa jenenge Indri Jumeneng, yo. Karo Anggun, yo. Liwat langen ning kalang nyemanak larapan damun karang.